lur, panen lur. Nah, ini silir-silir. Kira man, paling telu mas, telu apa papat? Oh ditunggu ya. Ini. Anginnya nyus lur, anginnya balik ya malah. Balik ya. Lah iya, anginnya malah balik. Erek lili-lilian lur. Oh. Nyapar atau cari witan? Loro. Tapi etannya deres loh, tengah hari kayak. Nah ini Mbak Lurah. Nah gantol oke lah sana. Ladek tak. Tapi kalau mau bro, sementara kan ladek kan. Ora eneng. Mbah Lurah iki lho. Ngomong ngene Mbah Lurah iki lho. Apa? Kelem. Kan dia iki. Endi? Tok iki lho. Lah nggih. Yup-yupan kae. Oh. Cakuk ya bro ora didandani kok. Urung iki calon arep dikae gerdu iki. Iki dikae gerdu ya orang-orang ngelong anu ya. So lek nggo peteng teko Pak Joko. Lek golekne ning ndi? Lha wingi aku ki perkara niki padang iki takon nyilakne ambar kok. Apa ya ngono kae? Karo roke dikenek-kenek ning ngono. Wes angel iki. Arep mangkat rene anu rada silakno mbar benetan ngono. Kaya ora sampai lho. Kita gak sampai galau iki. Eh, Ora sampai galau. ngene padha wangler ki. Yo alah. Lakon. Ngomong isik keke. Loro dicupuk aja. Dicikok ora. Loro lho pira lho. Wong Pak ngene lho. diumpuk-umpuk. Ono kok. Nek tau negari urung sampai tiwas kebrukan. Ini iki tenanan, godhong ngene iki nek makane cocok garing-garing. Garing pisan malah. Mau mimel tenan garing. Nah, sik telus ki ya gur Iki dipretel. barang ya mending gom. Galengan kene lho. Ya Pak. Galengan kene lho. Kok nek ngedoh ning ado-ado ngene iki sak bongkok goblek. Rambanane sapa no penting mulai nggo rambanan.
Galengan nggak lah, Sat? Lemu ya. Kapan? Wis lho, Pak. Ada getar buah nak plastik. Pro. Oh, lama-lama dia bisa kayak Oh, neng kono nggo sarang ya, ya. Aku yang ngerah pisan no pindo ya nih. Neng si bulan gitu loh, Sar. Bulan. Sanding si bulan gitu loh. Oke. Oleh sak. Oh, kok. Jangan oleh pengen oleh rambanan oke melu bayi mam oleh oke. Next. Angel. Itu jawabannya apa, Pak? Dan emang olah pira-pira go balik sore didaenahan wis sing. Sak serangan wis lho, Pak. Utek menenge sapa sing kok sambatian tak tengok. Kene Oh. posisine ora poso ngono apa-apa kan aku sing poso lho dari jalan bayangkan. Ya tutuk tahun-tahun. Sampai lor. Mungkin krioni kok. Ya untung paringi panas.